winekten ing sasana margiyan wis nyamanjing wonten madyaning sasana suku lumarep nyeputura manganing tumuli Sang Bimbasara kekalih Sang Bimbasara kekalih winekten panjenengan Bapak Sugeng kang mongko minangka Sang Narpajundaka yen kepareng pinitados amasrakan putra teman ingkang jumeneng wonten madyaning sasana parigyan minangka kendali rampet inggih winanteng pakramaten Bapak Winarta dalah Bapak Soeharto Nuwun sewu Bapak Tugiono dalah Bapak Wagiran ewa semanten ngruntuti tumapaking tata cara atur panampi pangandika pasraing Sri Kapargya tepanten kagung minangka Sang Bimbasara panjenengan Bapak Sutikna Kadis jumenengipun arsa kasumbel jinijiran Bapak Winarta dalam Bapak Soeharto balenjane Sang Narpajundaka ingkang tinanggenah amasraken putra temanten Jalu winekten deninggih panjenengan Bapak Sugeng kang wis kepareng samapta jumeneng ayun-ayunan dalah panjenengan Bapak Sutikna minangka Sang Bimbasara tumuli samaptaning sasana tumapak laktaning tata cara pangandika pasrah panampiling Sri Kapargya salimbit Pandayawara kasumanggaken sumangga nuwun